Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi da'watihi fid darain amin. Bab bina'il masjid 'ala al-qabri, bab nerangno bangun masjid ing atase kuburan. Wa bihi laqal hadatsana Ismail wa la hadatsana Malik an Hisham an nabihi an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qalat namastaka nalikani gerah sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zakarat mengko nutur sapa ba'du nisaihi setengah pira-pira garwane kanjeng Nabi kanisatan ing gereja. Ra'ainah kang ningali sapa nisa ing kanisa bi ardil habasyati ana ing bumi Habasyah. Tentu Badu Nisa ini kisah pengalaman teng Habasyah nggih Sayyidah Ummu Habibah, karena dia yang hijrah ke Habasyah. Terus di sana suaminya meninggal, wa fi riwayatin suaminya masuk Nasrani, maka dia menjanda terus dilamar oleh Rasulullah. Yukalu tenucapakan naha marang kanisa apa Maria tu Maria. Wa kanat lan ono sapa Ummu Salamah wa Ummu Habibah, ini Ummu Habibah ini yang pernah ke Habasyah. Radhiyallahu taala anhuma atata iku nekani sapa karune dua-duanya ini juga ini. Sapa Ummu Salamah lan Ummu Habibah radhul Habasyati ing bumi Habasyah. Fadha karota mengkonutur sopo Ummu Salamah lan Ummu Habibah min husniha songko bagusi gereja watoso wiro lan piro-piro patung fiha ing dalam gereja. Farafa'a mengkongangkat sopo Rasulullah rasau ing mustokoni Rasulullah sirai sallallahu alaihi wasallam. Faqala mengkodawu sopa Rasulullah ula ikau te mungkono-mungkono kaum idha mata iku nalikani mati minukum sangka kaum sopa ar-rajulus sholihu wong lanang kang soleh bano mengkombangun sopa kaum ala kabrihi ingatasi kuburani rajulus soleh masjidan ing masjid cuma sawaru nuling gambar singkai patung sapa kaum fihi ing dalam masjid tilka surata mengkono-mengkono gambar yang patung ulaika te mengkono-mengkono kaum iku syirarul khalqi ala-ala iparah makhluk indallahi ana ngatane Allah subhanahu wa ta'ala. Dadi lek ana wong saleh ana nabi terus teng kuburane dibangun masjid digawe sesembahan terus napa si nabi atau orang soleh yang dikubur itu dibuatkan patungnya. Akhirnya mereka sangat mengkultuskan kepada patung itu, bahkan lama-lama menyembahnya. Kayak mereka menyembah kepada Nabi Uzair, kayak mereka menuhankan kepada Nabi Isa alaihissalam. Tapi ini tidak berarti, sekali lagi loh, tidak berarti terus menyalahkan kepada umat Islam yang melebarkan Masjid Nabawi sehingga makami pun Kanjeng Nabi mlebu teng jerone masjid. Yani para pejabat tadi masa siapa nih yang melebarkan masjid karena enggak muat. Sekali lagi karena enggak muat. Karena enggak muat sehingga masjid itu dilebarkan dan makom Kanjeng Nabi menjadi masuk di dalam masjid. Kalau ini kan memang sengaja bangun masjid karena ada makam itu. Nggih, jangan disamakan, karena orang Wahabi ada yang mau mendongkel makam Nabi, mau dipindahkan karena di dalam masjid. Padahal ada hadis yang sebagian diterangkan oleh para sahabat bahwa setiap nabi dimakamkan di mana beliau wafat. Karena wafatnya ini di rumah Sayyidah Aisyah, ya dimakamkan di rumah Sayyidah
Aisyah itu sudah menjadi milik Rasulullah. Kalau membongkar makam Nabi yang mau dipindahkan berarti kan menggasap haknya Rasulullah. Ini sangat jahat sekali mereka. Mau apa, enggak punya adab memindahkan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi itu bukan niatan para penguasa pemerintah masa itu menjadikan makam Nabi menjadi masjid, bukan, tapi karena enggak sedeng. Sekarang pun Masjid Nabawi sudah sampai ngubungi ana 3 kilo gak petang kilo kan. Ngubungi masjid terus kesel sampean. Kula sing tuwek enten iki pun mengge-mengge kula ngubungi masjid, kula wis ngubungi masjid niku kula gawe napa? Kursi dorong kula ngi. Karena ya karena wis wong tuwek gak podo karo sing enom biyen. Itu pun sering gak sedeng lho Masjid Nabawi itu. Ya berapa bayangkan berapa juta orang yang haji yang tercatat resmi itu sekitar 4 atau 5 juta itu yang resmi. Terus yang haji maling-malingan itu umroh gak boleh sampai ngenteni haji. Itu berapa juta itu ya. Babu man yadkhulu nerangno wong kang manjing sapa man qabrul mar'ati ing kuburane wong wadon. Wa bihi laqala hadatsana Muhammad ibn Sinan qala hadatsana Fulah ibn Sulaiman qala hadatsana Hilal ibn Ali qala an Anasin radhiyallahu taala anhu qala syahidna ningali sapa kita binta Rasulillah ing putrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Rasulullah alaihi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun iku wong kang pinara alal kubri ing atase kuburan faraitu mongko ningali sapa ingsun ainaihi ing soco lurune Kanjeng Nabi tadmaani ing brebes iluh apa ainaihi faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi hal fikum ana ta iku tetep ing dalam sira kabeh min ahadin utawi wong suwici lam yuqarif al-laila kang ora kang ora agawi sapa ahad ora mergawi sapa ahad alilata ing dalem bengi iki kala butul ha ana kula Kanjeng Nabi dalu niki kula mboten merdamel mungkin sing dikersakaken mboten merdamel niki mboten jimak bujuni dadi mboten hadas gedhe kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fanzil mongko temuruna sira fi qabriha ing dalam kuburani putrine Kanjeng Nabi niku. Mungkin niki Sayyidah Zainab, Sayyidah Zainab mungkin niki. Fanazala mongko temurun sapa Sayyidina Abu Talha fi qabriha ing dalam kuburani bintun Nabi. Insyaallah Sayyidah Zainab. Fa qabaraha mongko ngubur sapa Abu Talha ing pintu Nabi. Qala Ibnul Mubarak, qala Fulah urahu yakni az-zamba. Urahu nyono ingsun ing Kanjeng Nabi yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi az-zamba ing dosa. Yakni gak nglakoni dosa. Qala Abu Abdillah liyaktarifu ay liyaktasibu. Entah agawe sapa si kaum. Ya malah faham kula niki. Ngene ku mboten ngumpuli bojo yakni dalam keadaan suci mboten ngadah atas ageng. Tuku kula sik gak kober ndelok sarah niki. Bab sholati ala syahid. Nerangno nyolati ing atase wong kang mati syahid. Wa bi laqala hadatsana Abdullah ibnu Yusuf qala hadatsana Al-Lais qala hadatsani ibnu Syihab an Abdi Rahman ibn Ka'ab ibn Malik an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu taala anhu maqal
karena Nabi yu ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya jema'u iku ngumpulaken sapa Kanjeng Nabi bainar rajulaini ing dalem antarane wong lanang luru min qatla Uhudin saking pira-pira wong terbunuhe perang Uhud yani syuhada Uhud fi thawbin wahid ing dalem dodot siji tumayakul nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ayuhum utawi endini syuhada aktaru iku luwe akeh apane akhdan ngalapi lul Qur'ani marang Qur'an faida usyira mengko nalikane den isyarahaken kedaturi perso sapa lahu marang Kanjeng Nabi ila ahadihima marang salih sawijine rajulaini orang yang syahid loro itu qaddamahu mengko ngejokake sapa Kanjeng Nabi ing aksaru Qur'ani akhdaniku fil hadi ing dalam luang landa. Jadi sak luang sak kuburan itu diisi dua-dua ya kan, banyak kan yang wafat sekitar orang berapa 60-an yang mati syahid ini korban yang cukup banyak ketika perang Uhud. Tapi jangan dianggap itu hanya kerugian umat Islam, kerugian orang kafir Quraisy pun juga sama. Walaupun mereka menganggap menang, tapi yang mati sama dengan cuma sahabat yang syahid sekitar 60-an. Jadi kalau dikatakan sahabat kalah itu, kalau gak berarti setuju dalam perang Uhud. Mengapa? Karena jumlah korban bodoh. Terus kalau memang Uhud itu sahabat kalah, sudah habis Madinah itu, karena Uhud itu di pinggir kota Madinah. Ternyata besoknya orang-orang kafir Quraisy tidak meneruskan perang, tapi mereka balik kembali ke Makkah, enggak berhasil menaklukkan Madinah. Lain dengan Kanjeng Nabi ketika tahun 8 Hijrah, Nabi ke Makkah, nyerang Makkah, orang Makkah enggak ada yang ngelawan. Berarti berhasil Nabi masuk Makkah tanpa ada perlawanan kepada Kanjeng Nabi. Mengapa? Karena ini strateginya Kanjeng Nabi. Jadi siang hari perang Uhud, malam hari Kanjeng Nabi mengajak mereka yang ikut perang Uhud untuk berkemah di sebuah gunung yang disebut namanya Hamra'ul Asad, kalau enggak salah nama gunung Hamra'ul Asad. Di situ Nabi mengajak semua yang tadi siang ikut perang, ayo malam ini berkemah di Hamra'ul Asad, walaupun yang luka-luka diajak kemah di situ. Dan Nabi kemudian memerintahkan setiap orang menyalakan lampu sendiri-sendiri. Padahal biasanya itu lampu satu untuk orang 10. Ini oleh Nabi diperintahkan setiap orang menyalakan lampu sendiri-sendiri. Yuk, wakil lampu nih. Wong tiap orang menyalakan lampu sendiri-sendiri. Jadi orang kafir Quraisy yang mau menyerang besok menyalaki, ingin meneruskan perang karena ngurmongso menang, ditul, oh kok tambah ke bolone Muhammad. Jadi mereka keder juga. Akhirnya karena keder apa was-was, balik ke Mekah tanpa menghasilkan kemenangan yang berarti. Ini itu yang ditiru sama ini orang-orang LDII apa itu. Pokok ono wong LDII kae papan nabur. Papan nama LDII. Saomah wong 10 sing melo LDII 3 nabure 3. Ben keto akeh. Ditiru sama Wahidiyah. Sementara orang NU niku lho mesti rantingnya akeh gak ono sing gawe pasang papan nabur ranting NU. Apa izin yo jadi terus. Lah gak jadi kan dicepot iki. Tapi LDII kan permanen, jadi terus papan nama itu. Akan papan namanya daripada anggota LDII itu. Dan mereka merasa paling suci. Yang lain dianggap ahli kitab. Kiamban dianggap ahli kitab, bukan dianggap muslim. Dianggap ahli kitab itu dianggap podo karo wong Kristen. Sampai ada sembahyang teng masjid yang LDII, metu sampai dianggap najis diumbah masjidnya mereka.
sampai dianggap najis, dianggap orang kafir. Ahli kitab mereka nganggap kita ini. Astagfirullahaladzim. Inggi. Kala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'u bin ar-rijalaini min qatla Uhud fi thawbin wahid. Tuma yakul ayyuhum aktsaru ahdanil Qur'an fa idza usyira ilaih lahu ila hadima qaddama fil lahad. Wa qala syabba kanjeng Nabi ana syahidun. Dan sun kong kang makseni ala hula haula syabba kono syuhada yaumil qiyamah. Wa amara lan perintah syabba kanjeng Nabi bitafnihim kelawan ngubur syuhada fi dimaim dalam pira-pira darah syuhada. Walam yughassalu lan ora tentusi sapa syuhada, walam yusalla alaihim lan ora ten salati sapa alaihim ingatasi syuhada. Dan nanti darahnya ketika dibangkitkan hari kiamat masih berupa darah merah, tapi baunya harum melebihi harumnya misik. Darahnya menjadi saksi. Wa bihi qala hadatsana Abdullah ibnu Yusuf qala hadatsana Al-Laits qala hadatsani Yazid ibnu Abi Habib an Abi Al-Khair an Uqba ibnu Amir anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja ikum miya sapa kanjeng Nabi yauman ing dalam suci dino fa sallam mengko salat sapa kanjeng Nabi ala ahli Uhud ing atase ahli Uhud salat kelawan salat kaya salat kanjeng Nabi alal mayit ing atase mayit teman syarofa nuli mungkur sapa kanjeng Nabi ilal mimbari marang mimbar fa qala mengko dawuh sapa kanjeng Nabi inni faratun lakum ini utai insun iku faratun iku dadi napa nggih ya dadi wong kang disiki lakum marang sira kabeh yani somben aku ning ngarep sampean tak apa-apa wae syuhada wa ana utai insun iku syahidun wong kang nekseni alaikum ing atase sira kabeh wa ini sedurung sun wallahi la anduru iku yakti ningali sapa ingsun ila haudi marang telaga ingsun al ana ing dalam saiki wa inni satune ingsun uti itu iku diparingi sapa ingsun mafatiha khazain al ard ing pira-pira kuncine pira-pira gudange bumi au mafatiha al ard utawa pira-pira kuncine bumi wa inni lan satune ingsun wallah ma akhafu ora khawatir sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh antu syriku ing yen to musyrik sapa sira kabeh badhi sause ingsun aku enggak khawatir lek sira iku murtad ka walakin aku yani musyrik lagi nyembah berhala lagi aku enggak khawatir ka mungkin walakin akhofu tetapi nah khawatir sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh anta nafasu ini itu aku-akuan sapa sira kabeh fiha in dalam bumi in dalam dunia ini dalam yani wati lek rebutan dunia babu dafni rajulaini wa thalatha drang no ngubur wong loro wong telu in dalam kuburan siji wa bi lek qala hadatsana Sa'id ibn Sulaiman qala hadatsana Al-Lais qala hadatsana Ibnu Syihab an Abdurrahman ibn Ka'ab anna Jabir ibn Abdillah radhiyallahu ta'ala anhuma akhbaraku ngabari sapa Jabir ing Abdurrahman anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana iku ono sapa kanjeng Nabi yajma'u iku ngumpulaken sapa kanjeng Nabi baina rajulaini ing dalam antaraning wong lanang luru sakuburan siji min qatla Uhudin sangka pira-pira sahabat terbunuh perang Uhud. Babu man lam yaro khuslah syuhada rang no wong kang ora berpendapat sapa man ingetusi wong kang padha mati syahid wa bihi laqala hadatsana Abdul Walid qala hadatsana Lais an Ibn Syihab an Abdurrahman Ibn Ka'ab an Jabir Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu abainiku termasuk napa syahid Uhud juga si Abdullah ni abai Jabir. Kala ada ucapu Jabir, kala Nabi sallallahu alaihi wasallam itfanu ngubura sirokan
ngubura sira kabeh ing syuhada fi dimaihim ing dalam pira-pira getih syuhada yakni ngersakaken sapa rawi yaum Uhudin ing dalam cenane perang Uhud walam yughassilhum lan orang ngedusi sapa kanjeng Nabi ing syuhada babu man yuqaddamu fil hadi wallahu alam bisawab. Ya Rabbana atarafna bi annana wa annana asrafna ala laba asrafna fatum alayna tawbah tasirna kulla. Alhamdulillah.